Ella. Tak telepon kok. Geli semen sama neng dilo. Neng kono. Lagi mencerai pipis. Sita. Ki. Sampan telepon jong jak cuma yo neng kene iki. Iya. Kabeh iki sing ngatur aku bar. Terus tujuane? Ya tujuane panggah neng Desi. Aku nyawang Desi iki seneng marem lek iso nyawang bapak karo ibuke. Iso rukun neng. Nah terus aku karo kabul ke Reni gimana? Sing nyetel. Yujem, bar, sepurane ya. Tujuanku kabeh iki mung iki yo mek gur. Ben panggah keluarga iki rukun neng. Sing wis yo wis bene, sing ngono yo ngati-ngati. Ngono ya Yu. Iya Bu, matur suwun ya. Padha-padha Yu, muga-muga awakmu diwehi jodoh yang terbaik. Amin Yu. Amin. Ya wis lekno, aku tak pamit. Iya. Hati-hati ya Bu. Iya Yu. Aku hati-hati ya. Ya toh. Akhirnya aku meneh.